sugeng dumateng kasamya dateng ngambresani badan kula wujud jaman malang-malang ampun ngantos samya jingklang mangke mundhak masengereng atur kula dumateng para pamirsa ampun nalikaken puji sapa uda sedaya dewana pakawula nyuwun kuming pangasama kula niki lare-lare dusun dandan dereng saged tatalan udan negara sanyata saged mong lunga sapa mengepatos satamuka jiwa Kulonipun sedaya kasamya mresna ampun matasani Allah lekaulah macan rupa Allah nanging tasih kancanira ngacan ala rupa kula amedeni nanging tasih golongane santri sayati sama sami amresani kesenian warna-warni Kulonipun sedaya kasamya mresna ampun matasani Allah lekaulah macan rupa Allah nanging tasih kancanira ngacan ala rupa kula amedeni nanging tasih golongane santri sayati sama sami amresani kesenian warna-warni sampun cekakan kata satu tahun mungkin sama satu calon kairo sedaya sinapi mesa kawula kang rupane boten tata terus montang mantir rasaku saya kapanting rondang ranting hatiku ora sumending tak pucuk wayangan ucap gawe kelo hatiku talangeke ijar ngridu mrene menku lali-lali tanah saya katon sulesyamu sinunggang endah asamu muskita pepasranku mawar biru ning atiku teka temen rino wengi gawe tatu donya pancen ora mung segodhong jati kaya siji wanita segone ati kasembodo karo iki jajanto ayu kita cari swargaku nganti takkan pati tresno suci tandemi norang luntur ajan nati ajur mumur nadianku jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur ora mung segodhong jati ya mung siji wanita segone ati kasembodo kita iki jejanto kawang malu kita tari suargaku iya iya
Ya ewanti ronce kembang wangine ubah-ubah tumilang oto sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo rasa keco ora sira ning alam donya ora suwe masa telo. Ya ehwani ronce kembange mepiar kumilar aja sira menga-mengo mituruti dawuhe pangeran monggo lenggahe ingkang sekeca urip sira ning alam donya ora suwe mung sadelo. Ya wani rojo kembang kembange muta-muta sumila oto sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo lenggahe rasa keco ora sira ning alam donya ora suwe mung sadelo. Ya ehwani ronce kembange mepiar kumilar aja sira menga-mengo mituruti dawuhe pangeran monggo lenggahe ingkang sekeca urip sira ning alam donya ora suwe mung sadelo. Pemuda dusun Grandang sing rupane aja ngololo we tunggal bangsa baraya atine yang besar sekali untuk mengikuti acara sore hari ini. Pulau niki sabetu mriki Sebab ditindali panitia wonten ing mriki kanggone hiburan supaya tegak sarta bisa ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda ajan rupa dewa melu supaya ne akhir bisa entuk kehormatan para rawuh kakung saha putri karsa ambrekesani rupa kula ambedeni ngada sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun kenging pangesama. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina
awe ngelingake aja turu sore kene tak critani kanggo siko mengko sore kene tak critani kanggo siko mengko sore Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bilmilahi sholatan akaimatan kita wangi berkilahi sholatan akaimatan kita wangi berkilahi merah putih melekat di dada sinari pancaran imannya merah putih melekat di dada disinari pancaran imannya dimanapun kita berada tetap cinta Indonesia tetap cinta Indonesia. Padang bulan padange kaya rina rembulane sawe-awe turu sore-sore kene tak critani kanggo sida mengko sore padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sida mengko sore. Mati lah, masuk gendang. Ha. Ho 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 oh ho oh. Bebasane seni topeng ira seni cakra budaya ho ah ho eh ho ah ho ah ho eh pakai kusong keranda anggenipun angring panglipur wonten ing dusun Kateki
Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, mari kita bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya, baik di dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Abang muda Indonesia, kepada kewajiban kita. Mari kita bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya, baik di dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kirim salam sekatan Tenane kanggo tindak sing tak sayang senajan kaya ning iringan najan ning mata nanging carane rasa son janji bakal setya ngenteni. tenane mas, tenane. Yuk lanjut. Masih kelingan manis seseme tansah kebayang bae ning lewate yen turu kaganggu yen mangan kelingan kadang nangis kemuyu dhewean masih sepayung sing dadi bayangan awan kelawan bengi musiji dikatu ya kirim salam sing katuan kanggo dinda sing tak sayang wingi masih sepayung loroan ning saiki
iki cuma tinggal kenangan setati bayangan wong siji tindak pujaan hati Yeah.